kaget ana apa Patih Handaka sira marak ing ngarsaku nun inggih Raden mugi kawuningan wonten ing sakjawining pendapi negari Ngamarta menika wonten barisan segelar sepapan nitik umbul-umbulipun kanthi gambar Candrasa boten pangling menika barisan saking negari Ngastina ingkang badhe medhah negari Ngamarta duduh karepe dhewe wong Ngastina. Le tinemune nggone para pepunden Pandhawa murca saka negara iki sajake wis dikrungu karo Siwa Ngastina. Buktine aku iki wis titen bola-bali. Saben-saben Ngamarta iki ditinggal dening pepunden Pandhawa, Siwa Prabu Duryudana iki mesti gatel kepengin milik negara Ngamarta. Wis saiki ayo padha andung gawe. Aku tak methuke sapa sing dadi jujur laku. Mangsa bodhoan kowe bakal ngawat-awati saka edon Kakang Antaséna. Ya. Mandika tangon selang badhangipun kang kataman praja temah tekeng lalis surak manenggar gumuruh ora pangling iki Pancawala methuke marang aku Bambang Swatama pancen ora kliru pandulum iki Pancawala ingkang methuke marang sira Bambang Swatama mara gage prasaja duwe karep apa kowe ngancik praja Ngamarta ora tedeng aling-aling tedeng entuk ora entuk Ngamarta bakal tak jaluk merga iki biyen bumi Wanamarta ke bawah praja Ngastina pancen pendak padhang katon alani para Kurawa waton sikil Pancawala isih kuat begagah tangih kowe bisa ngrebut praja Ngamarta. Walah dalah. Yen pancen ora tulung ki aja tak kudu tak rebut kanthi kekuatanku. Mangsa bodho. Pancawala ora sulap nyawang kekuatan. Wah. Lena pang remet lakon dadi kelalaring epek-epek barat.
Antasena iki. Ayo Suratayu. Ora sah golek sing ora ana Antasena ayo. Wah, ngendel-ndelke menungso iki parah ta. Oh, ayo jarang kowe. Wah edan. Oh. Oh, has. Ya, oh. Ya. Oh. Hai. Ah. Oh, ah. Oh, ai. Ah. Oh, sungut. Ah. Kok jarang. Gatotkaca. Ayo ketoken kadidayan marganing patimu kowe. Waduh ngidak sikile. Ah! Wah yo. Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Woi, ya. Oh! Ah! Oh! Ayo. Ayo. Ah, oh, ah, oh, oh, ah, ayo. Wah, aduh, ah, aduh, ah. Betul. Bumi gondang kanjeng langit kawat-kawat katon Pleregin tanging sang maweh gandrung ing weladalah nggonku ngawat-awati tandanging para kura mungsuh marang peranan Pandhawa ndak sawang saka kena satriya ingkang manuk-wani ngambah gegana. Satriya kang ngambah gegana ketiban pusaka kalapika gaib dadi reca. Ayo. Hot. Ya jagat Dewa Bathara. Ana pendhita mbarang sulapan. Kadang-kadang kok tiban pusakane kelakon dadi reca. Tak tambani dina iki. Kakang Antasena, muga ana kemuraning Gusti kang nyipta jagat. Tak gerayang ping 3 bali pulih. Pulih. Pot. Bener. Maras. Yai. Bener. Amok lho.
jebul nek sing luwih mandi ngono kok. Wah, tiwasaku iki sumbar ora ana sing bisa nampani pusakaku kalpika gaib. Kabeh dadi recane barengan bocah sik. Kaya wong edan iku ampuhe ora jamak. Wah, yen aku maju malah kewirangan iki. Ya, sing tak goleki dudu kowe, aku goleki Pandhawa dene. Piye Le? Mau rumangsa gelo atiku Kakang Antasena. Lho kene ngopo? Aku nyawang saka kadot. Saka kadoan ana pendhita ning rupane kaya barongan. Mongko pengangkah arep tak polo. Karben dheweke ora sembrono. Nyatane bareng aku tak cedhaki pendhitane wis ora ana. Apa arep tak torta tututi ora? Aku ora bakal ndujung. Wis sing dikepi wae mesti bakal keweleh pendhita kae mau. Ya wis, yen mengkono malah babar pisan nunggu ana Praja Ngamarta. Bebarengan kabeh para kadang para putra Pandhawa. Ayo padha nunggu Praja Ngamarta aja pegat ing kaprenan Kakang Antasena. Padang Bangsara lan Pajaring